Aku arep apa ke lagu seneng aku apa angen tani karyane almarhum ki mantep Sudarsono ya iki rantuk dijai pongkereng ya aku tansah angen tani mayang semengi terus tetet iki sajake ketut iki gamelan iki ya ora apa-apa karang pancen ya sing jeneng nyambut gawe mono kudu linambaran iman murih bisa urip kepenak disingkat L I M B U K nah iki dongene pas limbukan mau gandeng saiki ora apa-apa wong limbuk iki bojone gareng. Nah, wong gareng ki awak cilik semono kok bojone semono gedene. Nah, bojone ki pelaku penilepan dingklik. Nangger bojone gareng ki nyinden dingklike sapa-sapa katut. Nggger lungguh ngadeg lho ndi dingklikku. Waduh, jile dingklikmu yo. Lungguh neh, ilang neh dingklike.
nanti dilek-dilek angasin tak dilek pirang-pirang. Nyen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 
Iya. Nah, matur nuwun. Dalu punika kula ngaturaken sepisan uluk salam wonten ngersanipun para warga ing Kalimanggis. Kowe urung diujubke lho, Jar. Aja di kebyahuya. Wis enakne ora. Awit sampun mengeti nggih menika hari ulang tahun Republik Indonesia ingkang kaping 78. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi sedaya ingkang dipun sedaya dening para warga ing Kalimanggis, mundhaipun wonten ing kecamatan lan kabupaten sageta sembodo menapa ingkang dipun gayo. Basuki Kang KSD. Ngaten mawon. Intine sing baku dongane kabeh waras, kabeh slamet, kabeh ajo, kabeh wilujeng mboten manggalangan setunggal punapa. Amin. Wonten kathah kirangipun kula sak rencang dalu punika nyambut damel wonten ing mriki, kula nyuwun lumebering sih samudra pangaksami cekak semanten jeneng jane. Nengane ora. Ning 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 nong nong nong. Aku tak ngonekke karyane Mbah Narto Sabdo. Gudangan. Gudangan. Kinonang-nonang. Ya, tak karo ngenteni Kang Garing teko mrene mbok menawa seneng tak tembake. Kinonang-nonang lan sawi salate. Aku ora sadar nang ayo. Jroning pasewakan. Iya nah, menyaron. Iya. Ora sah ketingadingu. Ora. Nek kleru-kleru wae. Ora, aku meng lip sing kok gamelanmu. Ha iya. Wong bagong kuwi anger kebagian banjeli saron papat ngono kuwi terus tabuh deket dhuwur saron. Ha iya, dipoto gawe story. Wah, ngleleng. Ngleleng iki wae. Rekor-rekone dadi pembalung. Ayo. Ayo. Lah dadi manajer sakawan wis gedhe ndase kok, Tru. Ayo. Bagong kuwi. Ayo. Monggo kanca-kanca uyon-uyon Widosari. Widosari apa? Iki cangkeme iki. Ya ora ngono, orang aku kan modernisasi. Modernisasi. Ora kena ngono kuwi. Ora neh. Gamelan sing digawe ya gamelan jaman Singosari. Lah aku ro Petruk ngasih kesel nyatok coba. Angger di tetok. Nyatok wilah. Ora. Tetotet. Ono ya Singapura ya reng kurang kuwingi. Ha iya ora apa-apa. Ya. Muga-muga kowe kecewa. Lu muga kecewa genah kowe ya. Ya njuk ngapura. Ha iya. Wis ora apa-apa sing wis ya wis. Sing wis ya wis iki wancine awake diguyon. Awake dhewe tetembangan. Heeh, kowe ora nesani aku ta, Tru? Ora.
aku wis sayang karo adikku karo. Alhamdulillah isih ana sing gelem sayang karo aku. Wah, aran Jaipong lek karsi. Ha iya, Men. Ngecas HP. Iya, marot yo kok takon ganti wallpaper. Apa? Gambar. Gambar bojone gareng. Ora ngono kuwi to. Bisa ngene ora. Wah, gleleng. Heeh, tak ganti wallpaper gambare bojone gareng. Ayo. Wong tau samban aku ngene iki. Apa? Aku kok ndelok kok ora enak bosene ya. Ndelok apa? Ya sing kuwi. Iya. Nyonyo. Kalau kae kenterane. Sese. Kalau pes. Iki wingi ana pamundutan. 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 Mau ya sambel kemangi. Oh iya. Iki anu se sing karyane Mbah Nerto iki. Oh iya, mbung. Lewung. Oh se. Goyang Semarang mau ana. Ya, iki sing kelasikan se. Ya. Klinong-klinong numpang dong ngobel klinong. Iki aku arep anu apa sambel kemangi. Aku sik ya orang. Ya, biasane Petruk biasane kowe terus Petruk terus aku. Ya, saiki nuruti aku. Ya, ya sakarmu. Heeh. Aku ki kelegan. Iya, kudu dilegani. Iya. Ya apa? Mbok ditapukne wong kowe kene. Aja. Aja ketegelen. Ah, ngono kuwi kudu ditegeli kok. Iya. Malah mangga butia sepati nino bintang tang tang nino nih ayo cuma neng wah, jan wis apik malan wirone jare. Apa Mas Da? Apik kulo jonjing sirit. Anyar, Ci. Anyar e. Ora kok gumunku padha ngene kimpul iki lho. Kimpul disiki kok. Kandhane kok. Sarimbit. Wah, ya sarimbit karo kowe kowe ya. Karo Dik Wiya. Ale ngomong seru dhewe kok. Sugeng enjang mbok de. Enjang. Wah, dos pundi? Hah? Kados pundi? Dos pundi. Ah, iki mawon no, pamundutan anu niki wae. Wow. Apa kuwi jenenge koyo sambel kemangi? Sambel kemangi. Nggih. Nganggo bapak ora? Mboten ngoten. Ning aku njaluk kanca. Sinten? Mas Marin so. Mas Gale. Aku sapa sing? Ayo. Mangga Mas Gale. Nino.
monggo. Nah, ora galih iki. Ayo, kabeh, kabeh. Ayo. Ayo. Enggak apa-apa. Ayo kabeh, enggak apa-apa. Eblek gua malah mik mik-miknya mana sayangku ya. Iki galihe loro iki galih kabeh kowe pengen opo iki dene ya mari ayo ya dene lho ayo ceritake emang engko ndak malah tekan ngomah mimpi lho ayo men ayo men kimpul mengkeret ayo ayo siji ewang ha iki Mas Galih nek iki Mbak Galih cantik soalnya aku tak sing cilik wae ora anak kelenang oh iya iya sing cilik lha nek aku geduman sing gedhe lha ya aku sing cilik wae nek iki 86 aman ha nek iki lak ngene iki dedek piadeke lak wangun nggih to wangun nek nek dibandingke sing wau pripun? Ayo dhuwur kono e. Iki nggih. Iki yo pinter men ta ya nek tak banding-bandingke. Nek misale kowe mau gek sida karo kimpul gek anak-anak opo? Anak-anak telo, anak-anak telo. Trenggiling. Saya parah. Trenggines, trenggiling. Trenggines, trenggiling. Oh luwak. Anak-anak luwak. Anak-anak luwak. Ayo. Cih, sambal kemangi. Sambal kemangi, iya toh. Iki para joget lho. Para Wirok Pradongo. Wirok Sanggimik. Iki jurusan tari lho, Ji. Iya. Iki jurusan tari. Makanya nek nari apik. Tari eksotik. Iki yo kok iki. Kuwi tari apa kuwi? Striptis. Iki tari eksotik sing iki striptis. Apa? Kowe urung ngerti le, kowe urung ngerti le. Iya, iya, iya. Jogetane ta. Rong leti. Ayo, tak kudrang. Thank you.
matur nuwun gandeng kene ora ana lembaran ora ana. Dadi ya ora lho ora. Sampun matur nuwun. Ora ana sumpah ora ana. Gayeng bantu niki. Sampun matur nuwun. Ha iki ya. Sampun bareng nggih. Nek nggih nderekaken sih. Ini niki dugi jam pinten Pak Dalang? Gara-gara nih. Ah, niki jam 3. Oh nggih. Sampun. Nggih, monggo. Nggih. Nggih. Sampun. Nggih, nderekaken. Tenan ora nek tenan sah, sumpah lho. Mbok rene yakin. Dalang kok ora wani resiko. Mboten napa-napa. Wes. Sampun. Nah ngono iki. Wong mboten sah repot-repot. Kok ya iki sing tok karepke kok. Lho lah nggih. Nggih basa-basine wong Jawa lah ngaten iki ta. Nggih. Mboten sah repot-repot dijaluk. Jenengan biasane amplop kosong. Oh, biasane amplop pakar njaluk amplop kosong. Wan, ampun kesuwen ndak kebadaran bojone niki. Iki lho wajar wadane. Iki matur nuwun Pak Dalang. Nggih, ah iya. Nggih, Pak Dalang, heeh. Ajen. Ayo to. Iki kok tak catet bon 100. Ora jahat ngono. Ora tenang kok aku wae. Apa padak kaya nyileh kas ora ya mengayam mau ana wingi wingi apa mau ana sing pia njaluk lali janjine. Oh ya ya sapa sing tekan anu bu ibu bu anu bunik bunikan heeh gandeng anu mau wae saya ngampen ngejak kanca kono yo ana ya jeruk karut karut enak rasane. Sapa sapa? Alah. Alah ora wis gek kerja. Biar bekerja soalnya dari tadi gur ngene. Ah wis pen wis. Ayo wis to. Masake. Masake. Ayo dong. Ya wis kok tak naik pipa wis. Oke, ayo. Gak ayo aja ngecewake to, gak ayo. Ah wis sabar. Kesuan, kesuan. Kalau ayo. Ditunggu penggemar. Wah, kayak penggemar main rock. Ngawang. Selamat pagi semuanya. Pagi ya, semuanya. Selamat pagi. Ayo penyuluhan kesehatan. Penyuluhan kesehatan. Oh, kita semua bagaimana, sudah sehat ya. Tak? Bagaimana caranya biar Mbak enggak mengantuk gitu. Nah, itu saya enggak tahu, saya juga ngantuk ya. Aku wewe dadi duta ngantuk. Kayak kebo turu. Kalah wong iki, guys. Dadi ora biasanya nek wong ngantukan iki malah diangkat dadi duta insomnia. Ora iso turu, ora ngantuk. Skala aku. Ayo ayo nembang Mas Oki. Nembang lali janjine. Nganggo bawa. Aku rapal ya. Alah dino minggu ayo cakepane dino minggu. Ayo iki panyuwunan iki. Kok gek nampa SK? Iki warga iki. Ya? Ini jujur, karena yeah. Saya itu suaranya jelek ya. Iya. Iya memang. Ojo atos-atos. Ora laras, oto. Aku pilih nyawer jane. Weh, tenan.
Ora wis ora wis wis do sugih ra butuh duit. Saya kita ngrungokke. Ini teman-teman itu enggak butuh uang tapi butuh kamu malu. Iya. Oke oke oke. Iya. Kita tampilkan bintang yang sudah terkenal dunia dan akhirat. Ayo. Dina Minggu. Alah ora iki kudu nyuwara iki. Kudu nyuwara iki kecewa aku nek ora nyuwara. Masa kalah karo Kimpul? Yo kalah cah nek dalam dunia pertunjukan saya kalah. Kimpul lewani isin lho. Beto Mbak, Kimpul anak bantar Gebang Jakarta bocah yojo. Ya aku sekali. Dece lho. Mas Glen, Mas Kanike pindah ngisor kendang, Mas. Gleling. Ngisor gong. Ayo. Dina Minggu numpak start kowe Kak. Dina Minggu kendang anti tenang alah mas ora aku insecure ora tak ngrungokke alane aku gongke wis alah tulung nah sik gampang mbok yo ngene kanca-kanca iki berharap kamu itu mengeluarkan suaramu nano nah yuk dinamune temenane ya ya pelan-pelan enggak apa-apa nanti lama-lama bisa. Nek angel. Oh, jadi begitu. Awal-awal pelan-pelan. Nah. Nek angel bung itu. Memang awal-awal itu agak susah tapi nanti lama-lama enak kok. Oh iya, masa? Oh iya. Coba, Mbak. Nah, ya. Ya wis kayak sak muni. Ayo. Ora wis kaya ngono to. Ha iki biane ngeceng gleng banget bareng dietek mati kutu kowe. Ora iki suaraku elek tenan. Ora wis to. Ora wis to, malah gayeng nek ngono kuwi malah gayeng. Wis kaya ora, kaya ora. Ora. Dari iki sik dari iki. Ya. Anane pijer. Heeh. Anane pijer se. Mono semaya. Semaya. Terus pintar golek. Pintar golek alasan. Ya nira-nira ke sini. Bisa dong, bisa. Ayo. Ngandang. Tangane. Oh, iya. Kulinoe. Aku pengamat toh, aku pengamat toh. Sik dudur kowe, Mbak, aku sedene. Iki ora dhuwur. Lah iki opo kowe? Ngandarange. Nganduk. Wis kenang gopo suaraku kowe, Mbak. Apa cakep ae? Wah, iya toh, langsung ketularan. Ngandarange. Aku, ayo nanya. Aku wis ora. Yeah! Ayo duet. Kau menang.
kudu masake iki ya. Kuwi ngedep catetan. Nah, yo. Janjane goleki tulisane janjane. Janjane, Dik. Janjane koe neng ngendi? Banter biasa. Oh iya. Mas ora apa-apa. Ya. Jan-jane koe neng apa-apa yeah. Itu memang yang diharapkan. Matur nuwun Mas Oki, mboten enten dhuwit nggih njenengan. Yo. Wis dadi kok ordinator kuwi. Wis sugih. Ha iya. Heeh, matur nuwun Mas Oki. Ha iya. Ning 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 nanananang. Yan liwat golek utangan. Wis liwat aku kelingan. Oh iya, iya. Mbak Anggi weh, pisan-pisan takon nembang gubuk asmara ora apa-apa. Iya. Donge Mbak Anggi iki sing sadu-sadu ning iki kan. Oh iya, ayo. Ayo Mbak Anggi. Seperti Mbak Anggi. Ayo. Ngecak sapa? Mas Sinto mau ngalir. Oh iya. Ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Kakak, Mas Sinto ayo. Ayo iki lho ana saweran. Ayo to. Ayo.
pinanganten kakung sampun kemarang kapanggih. Diplurut sik. Sugeng Enjang Mas Da. Sugeng Enjang. Wah, jan. Kenapa kula niki? Ha kowe kowe lho nembang karo. Kula niku kembarane Oki ya. Anu. Apa kowe kanggo bawa bubuk asmara, Mas? Nggih. Monggo Mas Kinto. Nyingkan. Kok tok mawon nggih? Nggih. Kowe ya karo karo nembang karo joget. Nyambut catetane kula. Nggih. Nyingkar. Apa joget? Ah, niko niku nek ngerti kula joget nangis sik. Saking welase. Ya joget nangis. Saking apike trenyuh terus. Trenyuh, trenyuh kali kanan nek kula joget. Nyingkar nyingkur. Fokus ke mata. Mingkar mingkur kuwi pangkur. Nyingkar nyingkur. Iya. Nyingkar nyingkur. Terus. Ayo nyedak, nyedak. Jaga jarak kudu rada galak rasa. Wiwitane nyingkar nyingkur. Kalau do jahat banget le ngece kalau. Solo solo. Lah iki Mas. Lah ya gawan kok ya. Sesuk niku tekan omah kimpul syukuran. Lah piye? Lah ngerti nek kula wirang niku kimpul mesti seneng. Kematen kematen ora. Lingsem yen ke mutan lelampang lelampahan kangka kangka ure oke lomba juara sih di Macapat tingkat provinsi ya. Kok iki nek sangat jujur bareng. Napa? Tresno. Lha nggih. Iki sore Mas. Tresno tulus. Bagian ing kubuk asmara. Sampun. Ku dereng, dereng sak-sak anune, sak iki ne. Sak tembange. Sak-sak rampunge sak entake. Karo joget. Joget. Ora apa-apa, ora apa-apa wis joget. Ki men kendho tata-tata iki men ya men lemes ta ya. Olahraga. Yen liwat aku kelingan. Cukup kae. Aku tak
jahat. Lah pripun? Angger kancane kewirangan ngece. Seneng banget. Sesuk genah syukuran dipoto kirimke kula. Nah. Monggo Pak Ki. Catat sajur. Nggih matur nuwun Mas Pintone ke enten anggih nggih kula iki. Nggih matur nuwun. Oh nggih. Niki meng secuwil Pak. Waduh matur nuwun Mas. Nggih terima kasih Mas Dang. Terima kasih. Iya. Nah iki bener. Iya. Penere mike dibalekke nggone ora kek ke dalang. Iya. Oh ngapa? Isih sak tembang aja. Le wong ya. Sapa le? Kabeh ngadeg ya. Jam berapa kok burung ana setengah telu kok? Ya wis sak rong tembang neh, telung tembang neh isih jalan. Ayo. Tetep elok Mas, tetep elok. Aku arep apa ki lagu seneng aku apa angentene karyane almarhum ki mantep Sudarsono ya iki ra entuk dijai pongkereng ya kadang kumpul sok anu ublek utak apa piye to iki ra entuk jai pongkereng ha iya Fulanggam ya ayo Dek Mega nyumara ayo mikir dicekel ya bawa wa langsungan Ya wes.
Ya langsung wae, langsung wae. Ya. Aku angan teni
Ayo loro neh siji neh nah ya mulur-mulur nganti ayo lewong ya ayo jumeneng kabeh dung tak tak neh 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 drum beal lah sih ya sing ngedram ijen aja ayo ayo mas orang ini ngedram sementara ya lewong ini ya bar lewong ini kayak terus nyambut gawe aja gue apa lho reng leng ngedram reng iya leng ngedram ini kayak des lah ya tak ayo mas kimpol Yo.
awake dhewe kudu nglanjutke lah awake dhewe goleki bapak ya. Geus telung sasi bapak ora muleh. Iya. Wah jan wis mbuh marahi. Bingung ke anak-anak nemu semer ke wis tuwek randang motor malah mrekasake. Wis. Ora oleh ngono kuwi kowe ki ora ya wis manut wae kaya. Jeneng jeneng nalungga ngati langit bong sorote pandang sumulo amadangi jroning masa rehan kenani watono remu remu kalingan ngangrangan sang jah manahen kong sumung gang guling sang gagong mangrana papa bu eman eman. Hey.